Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadihi niyyah li idgha'il ulumi nafi'ah wa idgha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina kitabal mawa'idhi fil ahadisil qudsiyah. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Khusus limu alif hadzal kitab Hujjatul Islam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali nafa'ana Allahu bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin ya rabbal alamin bi barakatil Fatihah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 6 Mau'idhah as-saminatu. Halaman 6 pitutur sing nomor 8. Sing beto kitab lho. Nek sing ora ya macet wae. Kudu nyamlong ngrungokke karo macet karo udur. Nek ana kedus tekon ku tok roe merem. Tok roe turu ngeten iki lho aku dilumpati. Bismillahirrahmanirrahim. Al-mau'idhatu utawi mau'idhah pitutur asaminatu kang nomor 8. Yaqulu ngendika sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala. Ngendikane ya ibna Adam. He anak Adam. Sinonime he para menungso. Ma khalaqtu ora nitahake sapa ingsun kum ing sira kabeh ngabasan halim rengut ngabasa wa tawalla anja ahul a'ma ngaten ya. Dadi ngabasan niku mbrengut wa tawalla niku lengos. Wa ma khalaqtu lan ora nitahake sapa ingsun Allah kum ing sira kabeh sudan sadda hale apa sia-sia utawa nganggur suwung ora kena nggo apa-apa.
Wa ma'ana lan ora ana utawi ingsun Allah ora ana iku bighafilin kelawan wong sing lali. Wa anni lan sak temene utawi ingsun bikum kelawan sira kabeh iku khabirun zat sing ngudaneni. Allah ngendika, he para menungso ingsun Allah ora nitahake kowe kabeh dalam keadaan brengu ngabasa. Artine yo ora kok terus urip niku kuciwa susah ngono yo ora. Wong kenyataane kita niku urip netepi werna loro, kadang brengut, kadang mesem, kadang seneng, kadang susah. Ning akeh susahe. Sebabnya jenengan iki wong barang ra susah wis susah. Wong ora kudu susah wis susah. Sing tuwa-tuwa niku ora kudu susah wis susah. Gara-gara menyang-ngaji oleh pacitan peyek kacang. Artinya perkara nyemrimi ning masalah badokan sing ora pateka dicocoki wis susah. Mbok yo wis perkara kang iki kok ae guyu. Waduh. Randi untu ning kok oleh peyek kacang. Seneng. Artinya seneng pripun? Tak sedekahne sing do duwe untu dadi ora iso mangan ning iso sedekah. Iki mung perkara cilik banget marasake ra kadang kala sok susah. Mung perkara pangan. Jangan bening iki kayane rasane seger wae. Iki awan-awan panas pol disuguh jangan bening basan dijajal asin. Wah, donge seger banget mah asine pol iki jane ora perlu susah. Ning jenengan yo wah malah kepara brengut. Sing wedok takon lha kok ora dipangan, Pak. Lah iki ora jangan bening kok ya iki. Lah apa iki komboran nggo tombo untu. Biasane ra tombo untu wedang putih manget-manget digawe iya. Lah kuwi iki komboran nggo tombo untu. Lah piye wong jangan bening kok asine kok ngene. Terus karo sing wedok, "Oh, tenangno pikirmu, nek masalah asih kuwi gampang, sik tak tidurke kolah." Suntaki banyu geneni meneh. Malah duduhe tambah. Ini perkara gampang rasa susah. Nek perkara gedhe tur yo ora kudu susah, ning nalika susah logis ngono kuwi meksa ana kemakluman. Meksa ana kemakluman. Salah siji contone nek kaya kakung-kakung niku dilalae wis seneng ngaji, wis seneng ibadah, wis seneng salat, kok bojone urung gelem salat, urung gelem dijak ngaji, ngono rada susah ki luwih. Najan asline ra kudu susah. Najan ora kudu susah, ning susah ki rada logis, rada masuk akal. Karena memang terkait karo kewajibane wong lanang ku anfusakum wa ahlikum naro ana kewajiban nyelametno awakmu karo nyelametno keluargamu saka neraka. Ning kok iki dilalahi bojo wadon iki dikon salat urung gelem salat, penyelamat saka neraka ki dasare salat.
Iki dikon salat turun gelem salat, jak ngaji urung gelem. Ya rada susah. Logis masuk akal itu perkara rada gedhe itu. Nah, jantung ora kudu susah. Lah kok ora susah? Sebabnya memang wong lanang wujudke nyelametke awak karo nyelametke keluarga saka neraka, ngadepi bojo rong gelem salat dijak ngaji ra gelem, niku mengke iki mentoke ming Quran karo ngejah. Nek jenengan atine mapan, nek jenengan imane mapan, kewajibane wong lanang nang bojo iki nek bojo rong salat yo ngakon salat, nek bojo ra gelem ngaji yo ming dijak ngaji. Wes bojo dikon salat ra gelem salat dijak ngaji geman, wis ora kaina. Jenengan iki wis nyelametke bojo saka keluarga saka neraka. Wes niku wong dhewe ora gelem kok. Lah kuwi ra urusane kono. Nek ikhtiar nyelametke wis wong ya wis ngejak wis akal. Sing dijak sing dikon ora kudu selamat. Nek Allah ngersake ora ya ora tenan je. Kangen wingi esuk kae. Oh ya enggak lali kan jenengan iki. Kangen putrane Nabi Nuh Nabi Nuh kira kurang-kurang ngejar, ra kurang-kurang ngomongi, ra kurang-kurang ngandani, tekane akhir nyatane ya ora manut karo Nabi Nuh yo kerem tenan. Wis dibongok-bongoki bulane ya geman tenan. Kuwi kok Nabi Nuh terus dihukumi dosa karena ora iso nyelametke anak, ora dosa wong wis ngejak wis ngandani wis akon kok ora bakal disalahke. Kangen yo kerem yo mati yo cilaka. Makanya tenang mawon Pak. Nek wis ngandani wis ngejaki wis beres. Bibite sing putri kok isih merot mangap kae yo wis. Malah kowe omong ku aku nek ngaji wae ngejak. Nek jajan ndelik lho. Ora tau ngejak. Jebul yo nyata iku. Sing lanang iki nek ngaji ngejak nek jajan meneng mak slenter ngono kuwi. Ora omong-omong. Kuwi sing lanang cethile ra umum. Basan tuku lotek ngejak. Neng nek nyate ora. Ngono kuwi yo anu entek karo tengah porsi. Rasa brengut urip niku disikapi santai. Sudut pandang kesehatan bapak-bapak ibu-ibu nek wis umure 50 munggah pemicu kesehatan utama niku nyalahke rasa ngesloke ati rasane disalahke rasa gampang brengut rasa gampang mangkel atine digawe slow kuwi kesehatan utama pokoke kendul nyantai rasa kenceng-kenceng wis tuwong kok ora usah mikir sing abot-abot atine slow atine nyantai semelah rasane iki pokoke los digawe seneng wae jenengan yo umur 10 sih kenceng wae kok. Atine sih berantas. Mula wajahe rada kuning lah mulai liver. Jajal nek jenengan kenceng iki mikir apa?
wis tua-tua lho. Warna wis do mentas dalam arti wis berkeluarga. Nek anak wis berkeluarga niki ketetepan uripe dhewe iki wis dudu tanggungane panjenengan. Jenengan iki wis ambil tanggungan tentang kahanane anak sing wis berkeluarga kuwi. Dadi rasa melu mikir ngeceh-ceh salah ke wae. Seneng para koso, sugih po kere, ayem po padu, kuwi urusanku kae wis urusane anakku. Selehke wae. Ane yo anu dilalae anak loro kowe ora do akur. Yo mentoke mengandani mbok yo kakang iki do rujuk do akur. Ora akur ora apik iki mikir apa karo sing marahi akur iki apa wis ngono kuwi tok wae. Bar kuwi terus nek esuk tinggal pit-pitan. Wis tinggal pit-pitan wae karuan. Terus kok sekali waktu ngejak Mbah Putri iki bojone jenengan. Wong jenengan iki wis anak-anak wis do bobojuan, otomatis status jenengan saiki Mbah. Mbah Kako. Nah, terus ngejak Mbah Muti. Mbah Sake putune kaya Mbah Muti. Ngejak Mbah Muti yo mlaku-mlaku neng stadion ngubungi pacuan kuda. Mlaku sing wedok rada semper kae. Asam urat ora terus sehat wis. Mbah Muti mboyo diselehke wasah. Nemen-nemen lha iki aku asam uratku munggah. Ya saiki pola makan diatur santai wae akeh ngeleh akeh poso. Dadi mingko bar aku rasa jajan. Ayo ben medhun kaya asam urat iki medhun. Ora sampe perkara sing manahi umet lan jenengan yo apa-apa dipikir. Nang pawon isah-isah yo mikire alah seprono seprene kok arep nglepo pawon kowe ra kuat. Ora usah dipikir. Barang sing ora mampu, barang sing ra kuat iki ora usah dipikir lan jenengan ngono wae dipikir. Akhire barasa lungguh delok-delok ae kok ya. Mikir arep nglepo ra iso padahal wong omah iki ora kudu dilepo. Sing penting nek tandang iki ra ana wong wiruh, ra ana wong ijen ngono wae. Sing wedok malah lah aku iki dolane ngene kanca ngaji. Ngewangi tandang ning mburi iki ala pawone iki keramikan. Resik apik kae. Kuwi iki jatahe wong liya. Dadi jatahe wong liya karo jatah kita iki ora padha. Lah kancane jenengan karang sing wedok ya temandang kok ya kaya jenengan menganggur. Jenengan mengkoro glundang-glundu. Paling pol tandange ubah-ubah isah-isah nyapu. Lempet-lempet. Iki sing kancane jenengan omahe keramikan, sing wedok iki rada selong minggu ngene iki tok, nek ra minggu biar wis ilang wonge kok ya. Biar wis ilang wonge. Wis gedhabikan tandang sing dadi gaweane iki kok sing lanang seminggu pisan mulai wong nyambut gawe nang luar kota
lanang wedok mbok gawene ampuh, salah satu efeke omahe apik. Kenjenengan dilalae sing wedoke mengkon liyane ku nyapu sak-saku babah kuwi. Sing lanang mbok gawene ming nek ana wong ngejak. Ya apa-apa gelem ming nek ana wong ngejak. Laden tukang gelem nek ana wong ngejak, kamu ora tau ana wong ngejak wong keset. Ngecat gelem ngecat. Ning wong omah mesti dicet. Cukur gelem. Cukur. Kayak kamu orang berkonco baru dicukur mah eli. Iya minggu pamane ora tenang, kalau nggo keterangan bae. Ngono karepe omahe arep apik wis pangkate liyane karo pangkate dhewe iki beda. Ora sah meri, ora sah delok wong, sing penting apa sing kita miliki ini kita nikmati. Kunci utamane semeleh ki anggere mikire aku ki arep golek celengan ngamal ku akhirat. Wis mikire iki sederhana, aku ki arep golek celengan ngamal ku akhirat. Nyenengke tak pikir sing penting apa sing dadi tandaku ki dadi akhirat. Wah wis penak banget ngono. Liyane kok do plesir numpak sepur. Nah iki lah numpak sepur pengajian dadi akhirat apik. Iki dadi akhirat. Liyane numpak sepur do plesir. Ning wong liyane kae arep mangkat kuwi ngonak-onake sing larang sithik kok ya. Penjaluk sangu ra dikeki terus ngonak-onake sing larang sithik. Alere pesir ora dadi akhirat. Ning seneng nalika mangkat ku seneng. Nek dalan ku selfie terus kok. Ning dalan ku selfie terus. Bahkan video aku setahun numpak sepur lur karo mak-mak rempong ngono. Terus didadekne setahun kaya-kaya iki seneng kan gen jenengan nang omah undang-undang kedua bukan tanda omah ning atine mapan aku ki niyate nyalangi ngamal. Kanjeng Nabi nate wasiat karo Dewi Fatimah. Hingga Fatimah putriku diwae wong wadon sing ngreksa omahe keluargane, sing iso njaga omahe keluargane. Mongko wong wadon niku didohke saka neraka kelawan pitung khandaq ngono kae salah siji. Kira-kira hadise ning kudu licik. Lan jenengan mikir ngono kuwi sing plesir mangkate ngonak-onake sing lanang ndongkol lungane dilaknat. Padake aman sampeyan Bu. Jenengan lunga plesir ning arep mangkat ngonak-onake sing lanang atine ndongkol. Wong wedok sing gawe ndongkol atine bojo lanang, maka wong wedok iki posisi dilaknat. Sing lanang anteng banget iki. Anteng banget. Ya karena esok iki posisi ndongkol kok iki wong wedok dilaknat apa seneng tekan ndi wae alhamdulillah. Lah iki sing nang omah gedabikan saya ning kelingan hadis Kanjeng Nabi, penyelamatan diri saka nerakane Gusti Allah. Senenge ngono ora mesil kae wong alhamdulillah aku iki posisine golek slamete, golek adoh saka siksa.
mula ning omah ora selfie, ning omah ora seneng, iki pancen sing tak arep-arep ngono to ya. Kayak sing lanang iki gotong royong. Sing lanang gotong royong, neng gotong royongan kono sing lanang iki cerita. Wah jan aku iki nek omah ora ono mbok wedok wah remuk tenan. Ning pancen mbok wedok kuwi kae pancen anu. Nek ibarate wong lanang iki Superman. Nek gandeng wong wedok dadi Supergirl. Perempuan super, ngono lho Supergirl. Lah kok iso Aprigel nengke wae ku ngerti kabeh beres. Wong aku iki tangi turu melek ngono wis kopi ro teh iki kemutuk. Tangi turu iki teh karo kopi wis kemutuk. Karo roti kongguan isine teh goreng. Ayo nek kalenge kongguan jerone teh goreng. Nah niku kayak pas kok kebanyakan kongguan jenengan iki yo mengkur kawin ya bandrekan. Wes engko ngerti-ngerti walah ya Allah pawon ya wis resik. Aku iki arep nyandang ngono wis lempitan rapi. Ngendi wis tertata rapi tenan ae super gelem. Ora ono kae remuk nang. Wangger aku jam bar isak mapan turu kae wong ra kulino bar isak kok turu iki aku bar isak turu wis mesti rasa apa didak-didak. Jangan tidak. Maksudnya mari kesel iki kok ndingaren bapakne bar ngisak mapan iki mesti kesel. Biasane nek mapan sok bengi iki kok wis mapan berarti kesel ra dikon wis pengertian tidak. Nang guru kae tidak ngantek megok-megok kae kok. Wong kasure empuk. Ijazah iki yo menyang lho karangan cerita. Nek tenane ora ono kok yo wong wedok ngene iki ora ono. Wah longkong wong wedok wong sing liyane do plesil iki ning omah guyu karena berhasil temandang omah sadar nek iki penyelamatan diri saka neraka wis longkong. Kamu kok cetha wa makholak tukum sudah ingsun Allah orang nitahake kowe dalam keadaan suwung. Artinya suwung ki orang nitahake kowe ora takon ngopo-ngopo ning dikon ngopo. Dadi aja seneng selo, aja seneng penang, aja seneng anggur. Wong Allah nitahake kita ki ora kok terus kon selo, kon suwung, kon nganggur ora ning kon temandang. Nek temandang kok malah mengkur kokean gratis, kokean gresula. Malah nek iso iki kene penak dimulyake sing temandang ben bapakne, sing temandang ben wong liya. Wah, kuwi jenenge wis ora cocok karo hadis kudsine iki kok ya. Rungokke kudu. Wingi kula jatra sawalan nerangke sawalan salah satu materine wong sing takwa niku senajan to ngadepi kahanan sing mangkelke ngadepi kahanan sing jegelke ning ora oleh nesu.
nek nesu dipet. Nek nesu dipet, ora oleh nesu. Wae bareng wangun ngono kuwi. Esok ngaji karo Purnawirawan Polri Ranting Kediri ngaji sawalan. Bar kuwi pindah ngisi sawalan ning Surumbu. Ngantek tekan sore jam 4 punjul mulai kewer-kewer kan. Kesel rasane dasare awak rantek sehat. Tekan omah lagi wae nglempeng boyok degem ning lincak kae. Langsung anak wedoke bi aku tumbaske sosis. Aku pengen sosis. Lah kok umine malah nambahi kebo. Heeh, kono aku yo arep. Aku batin, aku paten ono wae ora apa-apa. Iki dene omah santai ngene kesuk kedabikan temandan tekan omah tanpa duit isi dikon. Wis tandang sakawan ngulungi duit isi koke. Ya Allah. Sawalan oleh nesu. Ning kok ngadepi kahanan sing kudu nesu. Kelok tenan iki wis nerake ning langsung kon ngamal rasane jauh. Iki duwe keluarga dileleh ndoro ayu. Akeh kene mengkur adab kadabrak. Kula wis isih golek duit, isih ngulungi duit, isih kon nukoke apa sing dadi butuhe ambyang. Amocan iki wektu titik tengah 5 sore iki wis tak planning mulai tak golek tekan maghrib, mongko bar maghrib aku kudu ro isi tahlil sing nggon Sripah Kidul omah nika. Karena wis dijawab iki kok Mbah Kaum gawe kembar mayang ning manten, kula sing kudu tahlil bar maghrib niku sementara ibu-ibu PKK sawalan kula kudu langsung isi pengajian sawalane ibu-ibu PKK. Bar kuwi kula kudu isi sawalan tempel. Iki wektu titik. Kayak sing omah penuk. Sekolah bekem kan. Aku yo ora oleh nesu bareng nerake kok nesu. Ora kena yo. Wong bar nerake kok nesu. Aku yo ngomong awal yo tak urungi duwe ning kowe sing mangkat kudu aku kok yo. Aku tak laren dili dah kita kok ngomah sih. Ya tak ulungi duit kono mangkat to. Kuwi terus anak wedok gedebu kalian mah nesu. Sing kudu nesu ki aku kok mako kowe ya. Angel tenan urip ki angel tenan yakin angel. Wes sing dudul-dudul rasa rabi kowe kok yakin remuk tenan yakin. Repot. Wong Allah wis nerangke, aku nitahake kowe iki ora tak kon anggur-angguran. Ya aku ngandel sampeyan iki ora nganggur. Ning lek ya delok suasana. Maksude delok suasana iki endi sik sing kudu dilakoni ngono lho. Endi sik sing kudu dilakoni. Saiki jajar ibu-ibu ki gampangane saat itu lagi nyetelika. Maksudnya nyetelika ki kan ora kok teko klambi niku segera tidur. Ming seka dicuci terus di setelika.
Sementara saat itu sing lanang niku arep sarapan karena makan gliding. Akhirnya sing lanang akon butuh goreng nodok. Ya jangan ngono ki sing mansikake sing endi? Ora lakon mangap suwe tau. Nak nang kene goreng ndok. Waton. Jenengan akhirnya telika asik kae. Sementara sing lanang arep mangkat gliding kudu sarapan, sementara rono langue akon goreng udon. Butuh goreng udon. Aku ki lagi telika. Ngeke ora kok. Wes karo nyentek kamangka kenyataan sing kudu diambil sebagai kebijakan nek ngono kuwi padha nek temandang ning siketno sing kira-kira luwih penting. Lah wong klambi ra salat dinggo ning telika kok awan kok sesuk ora apa-apa. Lah iki goreng ndok karo menyang gliding go sarapan menyang gliding gek engko nek oleh duit dikeke jenengan nek ra sarapan ketoke nek gawean glidang kok ora do ngono ki ya sak umur sih ya aku rumangsane iki nek ning omah nganggur ya aku rumangsane nek ning omahku men glundang-glundung kok semangka kok ya sekarang jak rano ketoke bukan ora ana ketoke tapi kebijakan tandang sing kudu jenengan tandang iki ora pati pas kudune padha le ana gawean endi sing disikekke iki jenengan do endi sing dikerekke mikira tak enteni kae sing muni seger kae asline balas gedang. Tak terangke mau ora trimo. Kula terus muni ger. Nyopeken turane nek ora ngandel. Kopi ora tek legiwe kok seger. Seger ki ya sing kira-kira es teh jumbo. Allah niku ora nitahake kita kon sumung, ora nitahake kita kok kon ra ngopo-ngopo. Tapi isinen kesempatan, isinen umurmu, wektumu nganggo hal-hal sing sekirane engko mbejake panjenengan. Iso gawe jenengan bejo, iso gawe jenengan slamet saka nerakane Allah sebab Allah niku nisake apa-apa mesti nggawa kemanfaatan, mesti nekake keberkahan. Apa wae niku. Dan Allah ora lali wa ma'ana bi ghafilin apa wae sing jenengan lakoni mbok perkara cilik nek apik tetep dupai. Ora ana barang kok sia-sia, ora ana kok barang percuma, ora ana kok barang lafate nek ngono kuwi ya mung ra ana gunane lho. Ana lafat nek ngono kuwi mung ra ana gunane, ora ana istilah ra ana gunane. Kabeh ana. Dan Allah niku ngudhaneni ngerti banget kok ya Gusti Allah niku. Niki hadis niki kula seneng. Nah, kula seneng karena dengan Allah memberi penjelasan wa ma'ana bi ghafilin wa anni bikum khabirun.
Wong iki mung delok ngeten iki misalkan jenengan ngaji, wong weruh jenengan ngaji. Iki yang dilalae jenengan dhewe gawe kelakuan sing rada nyebai kaya asline. Ning duwe ilmu dilalae. Ning duwe ilmu bisa kejadian jenengan iki ngaji. Nang kene iki nek wis mleyok wong mleyok nengen. Nang kene kuwi. Dengan mental curug, mentalnya rada cilik, maksudnya mleyok wong mleyok nengen iki kepuyuk. Sajane jenengan iki kepuyuk dimpet. Dulur-dulur ditengok arep ngadeg dhewe lan di mental. Isin rasane isin jane kepuyuk. Akhirnya bubar ngaji. Wes, waliane do gedang-gedang bubar melu bubar. Kamu kok ngumpet kepuyuk. Buat terus ra kuat nang jualan kono. Iki mbangane engko mung dadi penyakit aku lara. Wis kepeksa nguyuh kene wae. Pipite ra cewek engko tekan omah pokoke cewek. Terus celonane sing gupak yo engko ra tak nggo wong kena najis, engko ganti omah wong ora salah kanggo salah dhuwur wong manjing. Niki mengko murih slamete ben ora lara. Wong dudalane nguyuh ning dalan kono. Eling nguyuh ning dalan kono. Sing ora ngaji lewat warung ngono omongane. Sing ora ngaji liwat weruh wong saka ngaji kok ya kelakuane kaya munyuk. Iki nek muni wong ora ngaji. Dadi wong iki nek muni ngono kuwi ning Allah khabir. Allah ki ngudani tenang mawon. Allah maklumi karo jenengan iki Allah memaklumi wong jenengan tetep nganggo ilmu kok. Orang mesti elek ngono kuwi kaya iki ditabrake kahanan arep nguyuh ning kene ora kuat ora wani karena nanti mental nguyuh ning dalan karena dengan dalil ngempet engko ndak lara ning duwe semacam persiapan ngamal badawi wujude engko nek ning omah aku cewek wis ngelmu terus celana sing buka yo kok tak copot tak kubah aku ganti sing suci wong nek nggo salat men aman ketoke perkara sepele urutane ngamal Allah ngerti itu bagian tingkah sing apik ngono kuwi ora mesti elek kaya nek wong le biji ngono kae nyatane ngaji ora kalau ora ndek tata krama yo kok ning dalan. Well, sekarang wong urip iki sing nuntun kahanan tapi nek duwe ilmu karo nganggo ilmu tetep pas. Sing muni ngono mau, sing muni, alah kalau ngaji kok kelakuane kaya ngono. Kaya ya ora. Tekan omah, iki sing muni kuwi tekan omah karo sing wedok ditembungi. Iki aku arep nyumbang, Pak. Kok lek jawab, ayo menyang wong nyumbange kok apa? Maksude iki duwite kok menyang ngono ya tekan-tekane. Wong kok ora mikir ditopo. Wela wajibane wong lanang iki kanggo nyumbang kok takon ditopo lho ya golek kono. Ngendi le golek? Dadi wong iki karo sing nguyuh ning dalan kamu tetep apik sing nguyuh kae teman. Nek menurut catetane Allah apik sing nguyuh kae mau nek menurut catetane Allah. Nek menurut burger ya karang burger iki men wong biji kok ya. Saya paham persis
karo srawung sing modele ngeklaim wong sing dhek niku ora pati ngerti kenyataane ning ngeklaim alah kaiki ngene alah kaiki ngene wis mung wong radhong karo wong ora seneng ngaji iso lho jenengan iki diklaim kaiki le ngaji ming nglungani gawean ngono iso tenan ning Allah khabirun Gusti Allah ngudaneni Gusti Allah iki ngerti banget aman tetep kecatet apik ya apik nek Allah iki ora model memanipulasi keterangan sing apik diowahi dadi elek ora kuwi rak mung wong iri nek wong iri iki memanipulasi keterangan sing apik dadi elek aman Gusti Allah iki ngudaneni Gusti Allah iki ora lali. Kula bener nek sing sepuh-sepuh do ngendika, wong Gusti Allah ki ora sare niku bahwa Allah ngudaneni Gusti Allah ki ora sare ngono kae. Wong Gusti Allah ki ora lali niku apa wae sing kita lakoni ora bakal sia-sia, ana regane ana upahe. Rincian nek Gusti Allah ki ngopahi rincian. Bapak-bapak sing do tengok ning sor pelem niki dilalai ketibanan ngangrang. Mbok menawa ketibanan ngangrang gremet ngeten iki. Nek sing ora mikir kan waton dipites karo jenengan modiar. Ning kok kono pengen ngamal lewat ngangrang. Wong iki ya makhluk Gusti Allah. Mesake ming diselente ana ora mencok ning kene iki ra ana rejeki ning tangan iki ra ana rejeki apa terus ming diselente aja ngantek mati ben urip wong iki ya makhluke Allah cilik banget wong liya ora ngerti ngamal kaya ngono iki jan ora ngerti ning Allah ngerti nek wong liya ora ngerti catet ngamal istimewa seneng kula niki ten iki lho perkara cilike ning Allah ana regane ning nek nang wong ora ana regane. Bapak-bapak iki ngerti pacitane ana sing ratek disenengi. Terus keke sandine. Enggak niki lho. Didahar niki. Ampun monggo jenengan pono kula nek kaya keten iki ora pati judu. Ora pati judu. Niate ora piye-piye mung niati ben kalah, ben kepangan, niate kuwi. Jadi bapak-bapak sing modele ngono kuwi nek ibu-ibu mbok ra doyan kae tetep mulai kok. Iki bapak-bapak sing ngono kuwi megah. Wah, nek ibu-ibu mbok ra doyan kae kok mulai. Udu jenengan rasa gemroman ngamal cilik ra ono wong ngerti ten iki nek cara kula pribadi sing marahi seneng loro nomor siji ora kesia-sia apa yang kita lakukan apa perkara cilik kae ora kesia-sia mesti ana regane ning Gusti Allah terus membawa kita marahi dadi ikhlas karena pengine meng paham nek Allah ngerti kadang Allah ngerti iki wis tenang pitung wong liya ora ngerti ra apa lagi jenenge ati wis mulai mapan mengarah ning ikhlas. Wong liya ora ngerti ben sing penting catetane ana sing penting Gusti Allah Maha ngerti masih banget urip ngene niku ben kulino apa-apa ki kandheke ning gone Allah ngeten lho sing penting Allah sing penting Allah sing penting Allah ngono ora usah dadak diumuk-umukno ono aja apa-apa umuk ki ana masalah. Kalih nggone si A nika
cerak mboten Mbak Kyai. Nggih kula lori. Rada lor. Wah niku biyen le munggah kaji bareng kula. Leleng kan sing kira takon kok domong ya. Dia niku le munggah kaji bareng kula. Angger muni bareng tawaf ngubengi Ka'bah niku bali nek cara iki jenenge ning penginapane utawa nek bahasa niku jenenge makam. Mesti mampir ten makam kula. Wis mesti nang kono niku kula iki kaya dadi kakange. Wong apa-apa kula mah ngomong ora cetha ning ngarep umum. Iki lho. Nah iki kita ora wong nang munggah kaji ning kono mah mung praktek gerak-gerik kok. Udan ngetokke perkara-perkara sing gedhe mbok meneng ora apa-apa rasa ngomong. Kulino seneng nyanyi ngamal nek Sayyidina ngali ngendika, kula kelingan banget. Sayyidina ngali ngendika iki kunne dadiya sapa sira. Zilan asor nindanas ing dalem ngarsane para manungsa. Kowe iki dadi wong sing asor ning ngarepe para manungsa ning izan indah Allah agung ning ngarsane Gusti Allah. Ampun ngoten iki pokoke ning ngarepe wong ora ana ketoke, ora ana utawa dianggep ora duwe kaapian ora apa-apa. Mengkur duwe wong kok ning jebul jenengan iki agung tenan mungguhi Gusti Allah sebabe kaapiane ning catetane malaikat akeh tenan. Kalau mungguhi wong kaya-kaya jan men nyemrimi jenengan. Kaya-kaya men nyemrimi. Rampung sholat fardu liyane do rawatib. Liyane do rawatib ning masjid ngono. Dadi wong do ngerti. Nek jenengan anu nek liyane do rawatib niku wong do ngerti. Jenengan rampung sholat fardu wiridan sedhela apa sing dadi cukupe ben niku langsung ingkul mulih. Tekan omah jenengan rawatib ora ana wong ngerti. Liyane rawatib ning masjid, jenengan rawatib ning omah. Ken kamu kalau rawatib ning omah, jenengan iki kelingan hadis Kanjeng Nabi, sak api-apike salat sunat iki nek dilakoni ning omah. Ning ora ana wong ngerti. Akhire yo istimewa jenengan iki kaya elit ya. Ning ngarepe wong kaya elit, wong liyane do rawatib kok jenengan ora. Jemput jenengan mulih ning omah rawatib, ning omah iki munggu Allah jenengan agung. Salah siji gambaran ngamale ngono kuwi lho. Dadi wong sing kaya-kaya mungguhi wong ki ora duwe ngamal, ora tau ngamal, ning jebul mungguhi Allah ngamal jenengan iki ampuh. Jajal ditampa ngono kuwi ati iki men kulino ikhlas ngono lho iki. Kulino kepenuh ora mengkur apa-apa dipamerke, apa-apa diumumke. Lah nek umum iki perkara sing ora wangun diumumke malah apik. Jane iki ra wangun diumumke, terus man umumke iki apik. Mancing ora wangun diumumke. Ora wangun lah ana wong seneng kok. Ha kuwi manumumke ra apa-apa wong ora bakal ana wong ngalem ning mah dicacah. Mancing. Dumumke ning nek semua apik-apik delikno tenanan kepenting apik-apik delikno. Ben Allah wae sing ngerti. Kadang sing lanang-lanang iso omong kanca-kancane ning warung kaya kula ki kurang piye. Wah. Lek buka rembuke wis medeni wong. Kaya kula ki kurang piye. Arep ketoke mung dolan-dolan wong omah kae
angger ndak dina nyo iki jatahmu telepon selawe karena fakih aku fakih lengulungi selawe ini gue fakih wajib nafkah lahir neng bojo nek dina iki sugih niku beras 6 on sak lawe akhirnya mengkei selawe nang ngomong nang jopo aku ki kurang piye wis ngomong iki perdadina tak jatah nyo dies 200 awal kanca ngene iki kurang piye nek nang warung ya do tak bayari piye-piye ya ming nek nggon salat jaku ro aku ki yo pengen kaya kowe kuwi nek iso ngaji ning rong iso tangi tobat to angel bikin aku wegah omong aku iki sakarepmu ngekeki omah ampuh ya sakarepmu nyeramungi kanca apik ya sakarepmu ketemu ning ngekeki keterangan ning rong salat karo rong gelem ngaji ya sakarepmu wis urusanmu ning rasa dipamerke urip ki ora perlu pamer ora perlu umum karena pamer kuliah ngilangi barokah nek jenengan pengen ning rasa niku barokah niku kelas iki kelas sing awam wae wong nek nang Ihya Ulumuddin nika sing juz 4 niku ki jenengan pinter terus kok qiraah dilagokke wis dicatat sih karena ana makna rada pamer mimpin tahlil didawak-dawake digalur-galurke jebul atine karena ngadepi wong akeh men ketok fasih men ketok apik ngono wis dinacat nang Ihya iki enggak kelas jenengan urung iki udah mahmutung urung kelas iki kelas sing rada dhuwur-dhuwur awake dhewe iki nata kahanan didadekake ngamal wis apik banget bismillah dasare ngendikane Sayyidina Ali pokoke ora sah pengen ketok ning ngarepe para manungsa ning ketok ning ngarepe Gusti Allah sing ngono iki kepenak banget iki. Wes niki se nggih salah arep golek soto bathok. Niki se muga-muga dadi ridani Gusti Allah, dadi berkahi Gusti Allah, dadi rahmati Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad sholatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidina warhamhum kama rabbuna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya mujibat da'awati, ya Arhamar Rahimin.
paringono kita sedaya kanugrahan saya kuat kandel iman Islam kita, paringono kanugrahan sak wanci-wanci tinimbalan mugi tansah saged ngrungkebi iman saha Islam kita, paringono kanugrahan sehat waras lahir batinipun, sehat waras ingkang manfaat faedah dunya akhirat, paringono kanugrahan saged istiqomah anggen kita sami ngaji sami ibadah kanthi ikhlas sing manah kita sedaya ya Allah, paringono kita kanugrahan rezeki kang saya jembar gangsal kathah barokah, keluarga kita ayem tentrem nrimo, anak putu soleh solehah. Ya Allah, mugi panjenengan nyekapi hajat-hajat kita, ngijabahi panyuwunan kita, nyelametaken kita saking fitnah balak dunya akhiratipun. Inna nas'aluka husnal khotimah wa na'udzubika min su'iha ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Mekaten muga-muga sedaya dadi celengan ngamal saleh kita lan jedhis lor lapangan sumber alor lapangan Trimulya warga masyarakatipun paringi kanugrahan saya makmur dunya akhiratipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.